Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun ngaturaken sugeng siang, sugeng papanggihan kalian kula Adian Rama minangka jejening pambiwara ingkang badhe mandhikahi lampahing upacara panggih temanten wonten ing wekdal menika. Tembuing pandulu catur netra hamba bar keter-keter ing jroning nalacana lika kumlawe astane temanten kekaron sami hamba lagi gantal temanten kakung hamba gantal winastan gondang tutur wondene temanten putri hamba lang gantal winastan gondang kasih purna putra balangan gantal ya temanten putri ngaras astanipun temanten kakung pralambangipun bektinipun temanten putri bringkeng garwa kalajengaken upacara wiji dadi daya-daya arsa timpuh temanten putri asta sumembah ngaturaken sembah pangabdi kunjuk pringkeng garwanipun dunggi pralambang bektinipun temanten putri daya-daya jumangkah ambeyane temanten kakung wonten sanginggiling tiga pelan-pelan mas untuk nginjeknya pelan-pelan ya ganti hanya nyuwun Gusti Kang Maha Nasa ponang atiga kapidak pecah sak nalika manunggaling warna petalan kuning mugia sabangke temanten kekarone pinanengan kanugrahan kang awujud ponang jababai samangke minangka dados panerusing sejarah keluarga. Daya-daya temanten putri hamba teta wening wonten ing Bokor Kencana, teta wening teta suci hingga sampun kacampur dening kembang tri sekar warna. Kembang mawar melati miwah kantil ngambar arum gandali. Habiji ambayanipun temanten kakung kanthi raos tresna lan asih. Mugia samangke anginipun temanten kakung anuntun temanten putri lumebet wonten ing madyaning bebayang agung tansah tinebena saking Soekarto. Purna upacara wiji dadi rana pada sampun kajumenaken temanten putri kang winastan junjung derajat anunggih junjung derajat manodya bilih derajat manodya lan priya menika sami wonten ngasalipun Gusti Kang Maha Asih. Purna kajumenaken temanten putri kapapanaken wonten sisih kiringipun kepareng lumampah temanten kekarone tumuju wonten ing sasana rinenggo kasengkuyung dening panjenenganipun Bapak Suharno miwah Ibu Eni Suweni. Ugi kadherekaken dening panjenenganipun Bapak Haji Pujo Triyanto miwah Ibu Hajah Sugiyani SPD. Kepada Bapak Suharno untuk berkenan mempersilahkan kedua mempelai untuk duduk di pelaminan. Ini adalah rangkaian prosesi tanam jeruk dan kami silakan untuk Bapak Suharno dan Ibu Eni Suweni untuk menjemput besan atau
biasa disebut adalah rangkaian prosesi itu tilik saling berjabat tangan kepada kedua orang tua dari mempelai pria dan dipersilahkan untuk menempati duduk yang telah tersedia.